mosok ya ora metu kopi. Wah, memper. Prandene peksa kebukan Tahun pisan lho Kang Gareng. Oh no. Ayo Le. Kang Gareng, apa Le? Apa dene adikku Bagong? Apa Kang Petro? Puji syukur nang ngesane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Kang Gareng. Oh iya.
Dina iki awake dhewe bisa sowan ning laladan Jeragung maneh. Oh, ngono lho. Iya, ayo. Tetembangan Sukomari, Suko Kang Gareng. Yo, tetembangan. Sore-sore padang bulan. Ayo pacar. Kang Gareng apa dene adikku Bagong? Kepiye le? Piye Kang Mitra? Sadurunge mbacotake langen Sukomari Suko luwih dhisik Kang Gareng apa dene Bagong? Ayo padha bebarengan ngaturake rasa puja kalawan puji syukur ana ngaso dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yo sabab keng ganjaran kelawan kanugrahan Kang Gareng sing diparingake dening Gusti Allah tumrap aku kalawan kowe umume warga masyarakat Jeragung kene ngono ya sing awujud siji nikmat sehat kuwi sing wajib disyukuri tumraping menungsa ning uga ana kala mangsane awak sehat ning ora gelem bersyukur kuwi akeh tunggale mula dina iki tak wiwiti kanthi dasar sing tumanem ana jroning ati ayo bebarengan ngaturake syukur awake dhewe diparingi nikmat sehat. Taufik hidayah sempat ketitik bisa kumpul kelawan warga masyarakat Jeragung dina Rebo iki. Oh ngono ya. Ngaturake panuwun muga-muga kanthi sakpungkure iki awake dhewe umume warga Jeragung kene tansah jinanggung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala pinardawa umure ginanjar rejeki sing agung ageng berkah barokah murakapi tur ya nyukupi kanggo butuhing urip amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Semanten ugi kula sarencang anggenipun ngayahi damel
Mbok bilih mangke kathah klentah-klentunipun atur diagung aksama kawula nglenggana namung wujudipun titah sawantah. Mboten badhe kok sampurna jroning agesang mila nyuwun go ing Sang Mudra pangsami. Ngono ya. Ora mengkono warga Jragung kagungan perlu apa le. Ini Kang Gareng iki ada tahunan. Oh ngono ya nganake bersih dusun utawa metri desa. Oh ngono. Kena diarani apitan. Oh iya. Mula Kang saka iku nderek mangayu bagya ya Kang Gareng. Oh iya. Sayuk rukun gumregut anggone padha njaga kelawan persatuan kesatuane warga masyarakat Jragung kene pancen pantes kanggo tepu tulodo kelawan desa ngadesa liya-liyane ya Kang Gareng. Oh iya amin Allahumma amin. Mula kang saka iku Kang Gareng awake dhewe sing tinanggenah kinen nderek mangayu bagya ngregengake sumasana sak bisa-bisa bisa taos panglipur kunjuk marang kadang-kadang warga masyarakat Jragung kene umume lan khususe kanggo kadang panitia lan para perangkat anggone padha budidaya supaya bisa kaleksanan adane yaiku kegiatan bersih dusun utawa apitan iki Kang Gareng. Oh ngono ya. Kepareng sowan wonten ing kalodhangan siang menika sinengkuyung dening para kadang-kadang widowati menika wonten kalih pira pradangga komplit menika mboten wonten ingkang jijir. Oh ngono ya. Matur sembah nuwun. Kang Gareng, kepiye mongko nyatane ya wektu isih dawa ayo padha taos panglipur sing mat-matan utamane kunjuk marang para pamirsa ingkang sampun kepareng pinarak lelenggahan berkahi awake dhewe. Oh ngono ya. Monggo menawi badhe ngersakaken lelagon mangke saged request liwat wingking kelir nggih saged pun borong anggenipun badhe paring dawuh kula sumanggaaken sak merdikaning manah sedaya para pamirsa utaminipun warga masyarakat Jragung mriki. Oh ngono ya. Yo ngaturake lelagon sing kelawan jumbuh sumasana. Oh ngono ya. Medal menika sinengkuyung widowati wonten kalih ingkang wiring tengen mepet son menika ibu kula piyambak Ibu Sutarmi. Lajeng ingkang ngangka kalih menika nggih nuwun sewu kula ngertos nggih nembe sepindah niki. Ngono iya wong ya. Jarakan ora tau aworto ya ora tau ketemu. Oh ngono iya. Ning gajeke mah wis kok enek panter ngalor kaya pantere mincuk to ya. Kok ya ini sareng mangkat bedug ya apa ora kelalen jadwale. Ngono iya. Lah kowe ngopo? Ya nun sewu, aku mau rada telat ya sabab ana salah sawijining warga nggih kula menika ingkang kestripahan mongko nyatanipun kula ingkang kedah tanggel jawab ngurusi sedayanipun. Oh ngono iya. Ngrekae kula menika dipun sepuhaken wonten lingkungan kula piyambak mriku wonten aladan dempukan. Oh ngono iya. Sing dibaku kono mlaku kene ya mlaku. Ngono iya. Wilujeng sonten Mbak menapa Bu keparengan nderek tepang Gladiwana asma sinten? Nggih, pripun? Sonten Mas Petro. Nggih, Petro. Oke, asma sinten Bu? Nggih, nderek tepang nami kula Fitri Setiawati. Oh nggih, Mbak Fitri. Pidalem saking Saking Karangpadan Karanganyar Tentram. dan jauh sekali nggih. Gunung menika. Nggih. Pernah napa kali Mas Mincu? Nggih, nika sisian. Sih kene karo sih kono. Wah, sembrono iki. Nggih. Matur sembah nuwun derek berkahi. Ono ya. Mbak Fitri kula nyuwun gungan swanten panjenengan mongko nyatanipun menika wonten awol ingkang dumawa wonten pepangkot badhe kula wata rumiyin nggih dan Monggo Mas. kedap kula pados
Napa kaca tinggal? Nggih saploke pun kekoyak umur iki mataku wis jan rusak tenan. Wah, sembrono iki kok senengan. Matur sembah nuwun. Ijine kacamataku ora keri. Kacamata tak kompleti kok ben tas enek. Menpit montor eneng. Dan gerobak ya tak kei kacamata. Jagani. Ono iya. Wis tuwek tenan. Kanggo kacamata ra cetone nek abangan kok ya cetomen ya. Kakak Oh, Pak Jamu ki kok ya. Nggih katur dumateng Pak Dalang kula nyuwun tembang angka sepindah Sinom Parijata. Lajeng angka kalih Caping Gunung dipun bawani saking kula Pak Kamsami. Ngaten nggih Pak Kamsami. Ha nggih matur sembah nuwun. Buka inggih alhamdulillah sampun dipun paringi redana arta gangsal atus sewu kirang sekawan atus. Wah, nggih matur sembah nuwun. Mbah Kamsani anggenipun paring bebungah kalian kula sak rencang. Oh ngono nggih. Mugi-mugi dadosna amal kesaenanipun panjenengan Bapak Kamsani sak putra kula wangsa. Sapangeripun tansah pinardawa. Yuswanipun dipun ganjar rezeki ingkang matikel-tikel saking pangosing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin Kang Gareng. Amin. Iya. Monggo Mbak Fitri kula sumanggaken menika pundhutanipun Bapak Kamsani ngersakaken Sinom Parijata Caping Gunung dipun bawani. Ingkang pundi rumiyin nika Pak Dalang? Lah nggih kula namung dederek panjenengan. Sautis Sampai gunung mbok menawi Pak sinten menika wau? Pak Kamsami. Nggih, Pak Kamsani. Menawi badhe bawa kiambak Pak. Pripun? Oh, dadah. Oh nggih, wakil nggih Pak nggih. Nggih, paripaksa nggih nyuwun gungan panjenengan Mbak Fitri. Ngono iya. Caping gunung sik. Caping gunung mat-matan pun boten sah dideglengke nggih. Langsung. Oh, Pripun? langsung. Oh, langsung boten jeglek. Oke. Ya. Saben bengi nyawa kaget. Wedan marahi ratap bae dan Kang Gareng wedan. Ini suara apike kaya ngono mincuk Kang Dre karo aku. Pripun? Enek cilikan ora to Lek? Wah dasmu ya. Enggak seneng ae gawe gendro to. Dek wingi tekake Pripun? eneng batange. Kowe ngopo jer ning burambu ya? Ya geteh aku kok mudharo. Jangan jadi. Aku anggere petok karo minggu kuwi mbok leren sing ngeslot.
Untunge apa ta? Ha iki diturah kok. Ya, tutuk-tutuk nang. Oh, iya. Panas. Iki udan tenan. Ini tenang. Insyaallah mengke terang mengke. Amin. Nah, pepete udan iku kersane Gusti Allah iki ora iso nulak kok. Lah kene iki berkah kok biar. Ya, iki. Donga dhewe ra kabul kok nyingkirke udan. Badan menika namung guyon nggih. Mugi-mugi Gusti Allah ngridhoi paring terang. Amin. Panas udan aleng-aleng capek gunung nadyan madan sanaka minum maneh banyu Monggo Mbak Fitri dipun langgamaken mangke dipun sragenaken dados buka celuk monggo. Senggak ini kopinya udah metu. Niki Oh. pengumuman Pak Mas Karang Taruna. Boten Jalan nyuwun namun kopi, ngoten mawon lho, Pak. Cek urung godhok. Dudi jarum super luar biasa. Ger kong. Laku. Sakara desa nyawa gunung desa
Sakala desa nyaman Sakala desa Matur nuwun. Alhamdulillah menika sampun dipun aturaken lelagon. Caping gunung kampur makan dipun bawani kalian Mbak Fitri. Oh ngono ya. Dan suarane yo becik. Oh iya. Raga jeke yang repiayen lemu kowe wah tandane swara kaya gak terus. Ha iya. Ngono. Wah, tandane utah lho. Ya ora dadi boyo apa ngapa wong jarakan ya. Nah, etan banyu saka etan bali mengetan saka kidul bali mengidul. Sekolor bali ngalor saka kulon bali ngulon terang-terang awet kersane Allah. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Yo, Kang Gareng diaturake pangundutan saka panjenenganipun Bapak Kamsani iki sinomari Jotha mat-matan. Oh iya. Sapa sing kepareng ngaturake Sibu? Mbah Uti ya, Mbah.
Kang Gareng apa dene adikku Bagong kepiye kan udane mongko saya dadi ngono iya ora dadi kaya teng apa